Matur nuwun dalem pun. 1 2 3. Amin. Matur nuwun. Satean. Teng mriki. Yo nggih, Mbak. Iki mbake nggih, Buke. Nggih niki tak lajeng kesane rata. Nggih. Engkang privet piange ngeten iki. Niki sing ajeng nyalon. Nyalon. Nggih. Lah niki Bu Vivi calon bandi. Kalih Gus Umam. Semangat sukses dari Ustaz. Baca bumi langit ya bacanya. Nanti fotonya ini. Jadi foto nunggal. Ini foto akhir ini. Wong Rembang wayahe ganti wong wedok bupatine. Muga-muga kasil. Amin. Iya, penyanangan 1000 tahun. Ini mbak saya, kolek saya sih. Iya. Tapi kiranya akan sampai. 1 2 3.